Lah kowe milih ngono kuwi nyapa? Bokoke gedhi. Ya ampun bocah iki Dek. Iki bocah iki mbok dituturi ngono kuwi nggih. Nggih edukasi lho. Bocah ngene iki mbok dituturi. Lah kok kowe milih bokoke gedhi nyapa? Mlakune enak inuk. Lah enak inuk mlakune piye jajal? Lah enak inuk piye jajal? Oh ngono kuwi. Oh ngono kuwi. Iki nek enek bocah cilik ngene iki mbok dituturi. Tuturi piye wong senengane gedhi-gedhi ngono kuwi yo. Ngono kuwi yo gak oleh lho ya cah bagus ya. Didelok bocah cilik-cilik ngene iki, kowe iki iso dingge barometer ya to. Kowe ngene iki ngomong ngono kuwi mau sing marai sapa jane iki? Mas Bongge. Lambemu ki nek ora tata ya ngono kuwi. Nyapa ngarane? Agret kowe. Lho kok iso nesu ki lho? Aku ora trimo kene. Ya ora oleh nesu ngono kuwi lho. Iki pasang Iki ki lak bocah to. Lho kok gawe ngono? Ya ora sah lho. Iso nesu ki lho. Lah kok ngarani aku kowe dhewe. Ya paling endak lak dicontoni. Conton piye? Contone sing apik to. Wong uripku murat mari nyontoni. Lah mbok kowe kuwi nyapa? Lah ngono kowe ki ya arep rabi ngono. Lah yo apik. Kowe aja guyu ya. Kowe guyu bukumu nyekel aku iki. Aimu. Tapi deloken to, bapake dhewe menika aku mbiyen cilik sing ngopeni nggih Bapak Drauk menika alhamdulillah saiki iso dadi kondang menika ngetutne jejak. Jejak apa jejak si piton. Terus dino menika isik bocah ya saiki pinter ngendang. Pinter ngendang. Neng welingku ngendange ora usah. Tuwekmu ngono kuwi lho. Aimu. Kowe aja dadi tukang kendang lho. Dadi tukang kendangi abot sanggane. Lah ngapa? Tuweke. Piye? Ya ora ngono kok iso. Biantune sehat tok bapake dhewe. Apane aja dadi tukang ngerompet. Tuweke. Nek ngira aku ora apa-apa, sing penting besok nek duwe anak iki aja sampe dadi tukang dos. Oh, aja nesu ngono kowe ta bagi kok. Aja nesu. Pemain MMA. Tak cinta, cinta, awak cinta, cinta, awak cinta, cinta. Wis tuwek goblok. Jenenge wong nesu malah dikudang kethek kok piye? Lah, mane wong nesu nek dikutang malah iso guyu. Oh, wong nesu malah dikudang. Oh, masane bayi kok piye? Lha ya. Mbak yo sing kalem to, Mas. Ngene digandeng ngene lho. Oh, ngedrek sik no. Oh, aku ya? Ya iki lho kentung sik joget. Kuwi suarane reokan sambat ae apa to? Oh, gak sambat. Basa sindan guyang-guyu, basa reok duwe aku lho Pak. Aku kok aja mbok totot ya. Garap. Sik hop. Pulpene ndi? Ngene lho celuk-ucluk. Jare kon garap. Iki kae joget bareng garap kowe. Oh. Ora usah pulpen-pulpene wis digo kentung. Berarti aku digarap. Iya. Aku klarifikasi ya. Piye to? Lah bener lho. Kowe arep digarap to. Aku lak salto. Terus bare Balik kowe garap iki to. ora. Lah iki teko pulpen wis digo kentung. Lah iya. Malah pulpene Oh, berarti 2B. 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 Ketok. Nggonku 2B. Ono spidol senomen. Nggonanku malah sinoman nih, spidol sinoman. Tak.
Oh, Pak. Oh. Iki kudune aja iki, Garuda ya lho. Bukannya pemain bal-balan. Dadi kok metune Mas. Mas. Iki budalne Jadil pembudalne Majid. tapi lek mayit kok sik urip Lah kudune. kan iki sing ngendang ora tuwekne tak uyohi ning ngono. Ngene, kowe nggih kastaki kaya apa? Hah? Lah kok pemain timnas to. Dadi aja joget. Anu, Mas. Lah aku mau dikongkon kentung. Engko Jadil iki piye to? Kan delokan YouTube-e Jadil. Jatah. Ora oleh. Tunggu. Jadil. Jadil. Dadi lek kowe jane pemain bal-balan ya metune ya. Ya karepku lak temu kangen. Kowe bojone iki kangen. Ora kok ngono, dhewe iki lak wis suwe ora cethuk. Ora cethuk. Kolaborasi menika Ya suwe ora cekluk to Mas wong aku mlebu lapas kok. Lah kowe ketemu iki no. Apa? Enggak mau, masa aku disuruh pakai kayak gitu. Sulap, Ya. beda sulap. Maaf ya Mas, gue sekarang tuh orang kote. Ya orang. Sini sini. Arep ngobi piye? Lah menika ketek sampun lulus betane niki monggo umur 5 tahun niki. Mat, Amin ya Allah amin. amin, amin matamu. Amin. Ndang toh. Dan aku ki kangen lho karo kowe. Aku ki yo kangen. Aja. Yo bobok yo. Bubuk mak. Lah jare kangen. Gendak. Masuk jak bubuk. Emak. Bobok ayo sama. Oh padha bae tunggal. Wi brengot pas rondeng kok nggih. Kok enek sing putih, enek sing abang. Moso. Heeh. Oh diambung Jatil gitu. Ayo Mas. Mama sama aku mbok kira pemain timnas. Ngono ki nyek wong wedok, mbok pikir aku ki apa? Heh? Aku ngono ki nyek wong wedok lho Mas, ngono ki rumangsamu lho Mas. Aku ki yo wedok ibaratnya aku yo kayak jadel-jadel mbok kira pemain timnas ngono kuwi rumangsamu. Ndak yo nglarak. Wah. Lah rumangsa aku kok. Kok nggih kira trah ya telunyuran. Lah iya. Sapa ngantene jenenge? Kowe iki Hah? rombongan iki ya telunyuran kok. Ngantene jenenge sapa? Mantene Mas Didit kalian Mbak Wahyu. Didit, ndi ki menungsane? Ya Mas to kok kowe iki kok didadit-dadit. Ora. Iki nganu ta sing duwe DK ta? Dit ya. Sing duwe sound DK ta? DK Audio. Lah kok bacot men ora nyawer aku. Bendarane sing ndi? Aduh, sing nyekel sing wedok. Basak Sing nyekel sing wedok ya harapan Pak Hampa to iki. ora sida. Ngene, Cak. Ya paling endak lek ya iso urun dedonga to. Wong bebrayan kuwi piye? Ya dongaku yo mung siji nggo Mbak Didit kali Mas Wahyu. Walik. Heh. Mas Didit kalian Mbak Wahyu. Mbak Dika. Bawa irunge wulu tok. Irung Ora, kedua. tanganmu kecing men mbok yupone cawek sing resik kok. Lah ini perkara gedak-gedakan malu. Mbak Wahyu, Mas Didit, mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Jodohnya bejo akhir tinggal pinaringan kekanjeng awit putu-putu. Ceto sing alon ae itu. Oh, Sing kita sekali sing sing alon. Baleni neh. Mas Lho Didit, lho lho kok ngisor no. kebanteran goblok. Kebanteran pongge iki no. Mas Didit, endi sangune? Mas Didit, endi yotrone? Lah iya. Mas Didit mau bapakmu 50. Nah,
Ojo nyeket. 200 didum wong 12 Enompone mung 12.000 iki jane nanggap apa to Mas menika gajah menika santri kalong duwe gajah-gajahan. lah iya ora ngono lho awake dhewe nyemoni Mas Didit ngene lho sing wedoke kur piye ngono tok iki lah kudune lek ya krasa to Mbak Wayu pancen cantik tenan. wo Cantik tenan luweh cantik nyawer ganongan. wo Yo Lah kok oh ayo parian. parian ya kowe genti nyaut kok iso ngruwak-wuk. Mbak Wahyu kok 20.000 mau Pak 50 iki beratan bagianku 20.000 alah ya Allah Bancine heeh wis nampa 20.000. nah kurangane Mas Didit ning omahku aku ndek ben gawe pas sunatan nundang Mas Didit ngono lho Lah ngono kok. nah kurang 20 Kok iso ki 200 anyar apa 20 to nggih 20 lagi klawu lah kowe iki akeh lho olehmu ki. Iki ngono 80.000. lho kok iso wulung urip matamu sempal apa piye Lho kowe lak ora roh rupiah. Iki tulisannya piro? 20 20 lah sing kene. 20 20 tambah 20 40 dibalik. Iki piro? 20 Iki piro? 20 Piro? 40 40 tambah 40. 80 Lho wis akeh ngono. Wis oke. Wis jaluk ae. iki hitungane wong pekok apa piye kok ngene kok 80 tenan kuwi kok. Wis ces. hah Ces. Wis adewe ora mikir duit. ora mikir Awak dhewe diundang kene dikek rezeki ae didongakne. santet penting bahagia mulia Oke. bejo donya bejo akhirat Amin. Mas Didit pokoknya apa ngene iki jenenge Persewaan. persewaane semakin lancar Properti. jaya Amin. abadi Amin. selamanya Amin. sampai wong gak enek tetep jaya abadi Terus sing nanggap sapa? Ning aku aku udah Mas Didit iki pomo duwe sone aja iki tak kayak contoh Mas. Sone sampe jeneng ana babakan wulu. kok iso Ben awak dhewe sone-sone contone saiki sing babakan wulu. Sapa? Mas Brewok kae wulu wudu. Brewok audio. Brewok audio Blitar kae kondang kalau kok sak jopan 100 juta. Muga-muga sone Mas Didit iki iso ngono. Lah iki takon kayak jeneng sone sing anyar. Apa? Gamblis audio. oh gak gak Kok rame nak ngono teman aku. tak tapuk lho nggih Tak omong ngene to. Brewok ki lak wis jaremu ngomongne babakan rambut to. Yo. Rambut brewok kuwi. Brewok audio kondang kalau kok. Rambut. Terus Tulungagung enek Kumis audio. kumis audio brengos. Brengos. Lah kok kowe gamblis. Sing urung enek iki jeneng babak rambut iki Gamblis audio. nah Nek brewok lak kene. Brewok kene. Kumis kene. Lah gamblis iki ngendi teh? ya engko tak duduhi nggone aku duwe kok Mas Heh? aku duwe engko tak duduhi lah iki aku ya arep nyambat kowe karo cah-cah alhamdulillah aku saiki wis ngedek nison Son. ke kira-kira tanggal 17 iki Ya, engko Juni. anu gebrakan Gebrakan. Gebiakan son. Gembiangan son alhamdulillah aku wis tuku mini kompo kok ngewangi ya ngewangi Mini kompo e kok dadak resmi. Lu kalau nggone bapak gue pengen budek. lah penting lah wujute son ya enek mike Grujo lanjut to.
Santri kalong. Au, au. How you wow. Cik. Ngaturaken sembah nuwun dumateng Bapak Paiman kalian Ibu Panirah sampun kersa ngundang Genthong Pungge saking Tlatah Ponorogo ugi rombongan santri kalong. Mugi-mugi pinaringan panjang umur lancar asale nyambut damai rezeki lancar. Hau. Kalong. Ya. Jauh. Jatuhkan. Jatuhkan. Oh ya. Au. Singo bakti mudok. Oh ya. Au. Ya lalong Oh ya. Au. ya lalong gelagalang Oh ya. Sesok Dayon Ayo. Santri kalong. Ayo. Oh ya. Lihat dialah. Si Alot. Alon Oh ya. Wus Coy Wait Oh ya Tahu Ya. Oh ya. Au. Ya. Ya. Oh ya. Au. Oh. Ah. Oh.
Oh yeah. Oh. Singo. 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 Wangkat sang prawara kuswa magok What? Die. What? Yeah. Oh yeah. Oh. Oh. Oh yeah. Bos. Ya. Bola telah. Time. Oh ya. Oh. Dat. Wedung mawon. Oh yeah.
Kelok. Ya. Bayo ngono lho. Satukan. Lihatlah.
Sok sok. Monggo Mas Padu. Alon-alon mawon. Pisan gas. Santri Kalong. Yandra Geluk. Iya. Oi. Yuk. Ja. Ja.
Oh. Iya. Ju. Iya. Oh. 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 Siap. Oh. Ngukir endah ayumu kaya widodari mungkin iso entek ewonan lagu nyaritake gedene rasa sayangku. Ajak nih yo. Oh eh iya oh eh Payo ngono lho. Iya. Sah. Batuk